Sapa sing ngomong wong wedok iso mek masak, macak, manak. Rene yo tak gaekne kopi, lungguh duduk manis karo tak critani. Wong wedok ki yo mulai melek moto, kuwi masak, korah-korah, umbah-umbah, nyapu, ngepel urung ngurusi anak. Kok enak lek ngomong masak, macak, manak, mangsamu iki lho. Wong wedok ki ati bakoh, tenaga kuli, ya to. Wong wedok ki the power of mak-mak. Masane melek moto ki tandang gawe ora leren. Urung lek nek kegiatan ngene iki gawe jajan. Enak men lek nek wong senam karo numpak sepur-sepuran kok diseneni. Ya ben to menghibur diri kuwi jenenge. Ngawur ae lek omong.